ngajak Mbok Doli. Selamat pagi Mbok Doli. Pagi. Oh, kita mulai tanggapan mampir gini. Mas kelakon ya Mbok ya. Kelakon iki. Ben ngerti ya pisan lah mampir. Ya apa sih? Lah iya. Wong lagi turu. Wong sing turu, lagi turu mau jam 3. Lah iya. Iki jam piro pisan? Utang ini ya awan. Iya. Makanya kita tidur dulu aja yuk. Di kamar atas yuk. Mbak. Ayo. Iya kita istirahat dulu karo gugah agis ya. Gitu ya. Iya. Mbok, aku tas melek gugah. Turumu jam piro? Turumu jam piro? jam 2:30. Moro-moro lindu ya iki biasa ya. Pokok ora ubah. Tipe bar dibongi-tiba nek manusia tanpa wujud. Wujud tenan. Lekman. Lekman karo lek Basiron. Mas Wawan ki jak dolan ngene. Iku lek bojomu ra Mas Wawan? Wis ngono, wis izin nek ya. Wis izin. Gitu. Hal yang terkesan apa? Hal terkesan apa ya toh? Sing gak iso mbok lupakan sama Mbok Doli. Ya ceritane iki lho. Nyapa? Loro ya ta. Terus Iki ceritane abahe lho wong sepuh-sepuh lho. Loro reksa ning rumah sakit jumlah obat. Bar diceluk Tuan Basiron. wong iki Meneng. Tuan Basiron. Bareng ngerti Tuan Basiron jenenge iki. Jenenge lali. Doli. oh jenenge Doli kok Tuan Basiron ya. Basiron. Lek Basiron. Betul Pak Joko ngomong nang iki lali. Pak Joko ngomong piye? Pak Joko ngomong ngono kuwi. Iki jenenge iki sapa to nek kae celuk lho. Aku yo ngene itu membaca celuk iki lho yo. Tapi rande pikirane jenengku kuwi kae. Elinge Doli kok. Ya pikirku aku mau aku daftar ya jenenge Doli ngono kok pikirku. Kacang lupa kulitnya, lele iki manusia lupa asalnya. Lupa namanya. Lupa namanya ya gitu. Bar iki tuku sarapan ya enak lho iki. Kok dhewe iki ning biasane. Enak kayak Buka jam piro ta? ya men iki toto-toto ya. Jarang ngono ngene. Ndi? Betul. Iya, lawe oke. Ya gue tempe karo tahu tok akeh-akeh kono kan pecel kolesterol, tapi khusus tempe tok. Iya, iya. Bane ra oleh gatel ndok barang. Iya. Bangetan. Ini lho, Mbak. Ayo room tour piye, Mbak? Room tour piye? Ayo. Tak dudayu mae Mas Percil sing guri iki nggon apa ki jenenge? Nggon turu anak-anak ngono. Ketok lho kae kok kene. Iya tak dudayu. Iya, Pak, room tour, Pak. Ayo. Iya, room tour. Kayak Kok ade dinggen nganu barang. nggen berken Tuan. Mbok Doli iki pengen ero, guys. Iki apa sih namanya Pak jenenge Pak? Bali. Terus iki kantor. Kamar mandi. Kamar mandi kok Bali kita metu kene lagi dadi ya. Ini lho, Mbok, iki disi Mbok Doli. Wah, ketemu dengan anak masa kecilnya ya, Mbak. Anak timun gede banget. Lho. Anak timun nek gede di tangan tuh. Iya, Greget nih. itu kebetulan. Ya begitu. Tuh, kita mana dulu. Namanya dulu Pak. Itu karo kene. Kamar khusus.
Kamar Agis Mbak. Ini Mbak. Iki kamar Agis. Iki jeding Mbak. Berapa? Agis. Beli. Lulu. Kenapa tuh guys? Lode iki telepon nek. Yo iki kamar. Kamare kandangan. Hah? Kamar pembantaian. Lho, kamar pembantaian iki. Iya greget nek. Pembantaian apa, Mbak? Pembantaian manusia. Pembantaian manusia. Pak lagi kamar sapa Pak kiri? 3 iki. Wis minggat. Oh, nguyuh. Ki dapur kotor gini iki. Gis? Gis. Ayo ning pasar kok bukaan toh. Gak apa-apa. Di sampe jaluk jumblek ya. Mampu kok gak? Selorot lho. Bukaan toh, Gis? Duh, enggak jere. Tak pangan, guys, karepmu. Enak. Ini itu review-reviewnya. Wah, ini turu habis. Mbak Dolik ngantuk, guys. Tekane mau loh. Pertemuan anak dan bapak. Ini pertemuan anak dan bapak. Ibu siapa? Ibu Doli lagi meteng berapa tahun nih. Ibu siapa, Mbak? Ibu Basirun. Nang ngene. Ki mengki ceritane to, Mas. Apa ki jenenge? Ki mung ceritane wong iki gelem mampir iki tanggapan yang Blitar gitu. Wis arep mulai. Mampir aku ki ngono. Terus baru ki saya pengen roh omahe anakmu lanang apa ora aku muni ngono. Derek. Bagian lusukan aku tang anu dhewe. Anggapan cilik. Ya, Clarison kowe. Clarison. Malah Wong Kok? Mela apa? Mbak. lah kok isu-isu digugah lan Basirun. Basirun digugah. Lho kok mujur. Do gonjok si anak. Ya apa, Mas? Mae lho arepe ndek gawe jangan. Oh, ala mau jasi pitu wae kok. Wis koneh, guys. Tadi saya ning kene ae, Mbok, sampean apa? Tangane terlape lah. Aduh, Maria. Jret. Piye, Mbok? Wis karo anakmu lanang karo anakmu wedok kan ning kene sampean. Ya. Bagian apa? Salsa. Dari Agis. Dari Agis. Lancang. Piye, Mbok? Wis lega apa urung kesan dan pesanmu bagaimana? Wes mambune wis ngomong yo dikane ora emosi ya yo nekani kembali barang lah ya. Endi? Kok gawe ngomong apa sih? Oh iya, balik dulu. Iya, ngerti balik dulu barang. Barang pada kembali nah. Kembali. Ini apa enak? Ora enak lah. Lah yo sing golekan kurang kae. Ya, jret. Wes nang kene seminggu ya. Yo. Gitu. Lagi ngulang cah SMA lo, Mas. Lah yo. Ngulang cah SMA. Mesane aplikasi ijo. Orang dina ngempet kali. Yo. Iki nek dijak turu ning hotel ki ya gak gelem amar kancane, turune ning isor. Moh ning dhuwur, gak gelem. Pi mung ya ngono turu amar aku ning dhuwur moh. Turu ning sofa dhewe.
Gumun to mah piye? Bu, iya ya. Kita sama terendi. Ya padha turu dhuwur kabeh. Sitoke nganu ning ngisor. Jan sak kamar wong papat iki ya diurune mau jejer turu ning ngisor. Apa kan jenenge sing kuandel kae iki tak jalani ngene iso tak tumpuk. Jan wong tuwek ku wangel ya aturane bae. Nom sih ana. Cek 6 lagi piro to, Pak? Juane. Andene nek wong lanang gandeng Tetep seneng. ngiler ae. Aduh. Gusti ya Allah. Iki putaran sampean mau nih. Kerja. Sinten? Mas Bimo. Bimo nganu Kerja. Kerja. gak bisa kuliah ta, Mas? Kuliah dulu. Iki sik ngurusi nang itu. Mbak, pesan dan kesanmu Mbak ketama biyen sing seneng wis. oh, soga ceritamu biyen sing gak bisa dilupakan sama Mas Percil apa, Mbak? Kak, Kayak enek. ora enak. Yo, oga Mas nggone nganu abahe ngono lho, Mbak. Yo ngono kae piye Dikerjain apa? Sembarang Kopi kalau aku. Dikerjain gak karo anu. Ora tahu aku. Ora tahu. Jarake ngene ora tahu. Oga dikerjain mate Ngeroki apa-apa. oga dikerjain abahe apa ora? Ditinggal ning ndi ngono? Oh alah. Oh. Ora yo dhewe nek. Oh, dhewe nek. Oh. Konangan gedaan terus tinggal ning bakul bakso. Mulai konsep. Lho, kuwi yo ning kene to. Oh. Kejadian iki. Piye? Pak Anu, iya Ron. Oh iya ning anu Blitar kene. Lho, wis ditinggal ning Blitar? Gak to. Ning ndi? Yo mulih rono yo nang. Hmm. Gak ngerti. Yo ala bangetan. Rogo aku ditinggal. Mongkane aja ngluthus ae. Oh, yo piye pegayane. Dalam kesempitan aja. Ya mumpung rene ngono kuwi. Piye? Golek. Piye kok ora mari-mari mbok iki? Ya lek pemukane golek. Arti gak nih adik Mas Persil. Lek wong kene. Jret. Oke, thank you. Jemahan, Mbok. Ini malam jemaah loh. Yo dadane wedok kon sembahan. Loh, tahu no jemahan gondelmu mbok nggo. Yo aku terus. Tahu? Tak ngenekno lho. Iki terluang tak cepot ngene wis. Weh. Penting-penting. Lagi penting. Ayo jemahan bareng-bareng ayo. Wong kuwi kalau kamu ya. Mak ya. Loh, Mbak kowe kan masak, Mbak. Yo yo. Yo. Masa. Yo piye to? Penting-penting. Piye to? Klambi gak go klambi to, Mbak? Ya kan anak kamu. Piye to, Mbak? Iki manut to ae. Teman Basiron. Lu kan basi Ren. Iki betul ya. Mau tanda. Mau. Bosnya ganti kameramen, guys. Gimana ini, Pak? Kayak lho Mbak kawin ngono kalah. Makan dulu. Mbak senang sayur bening, guys. Ganti dibuka sebelah kono. Ya apa Mbak sendok ta? Mas sedone mulai kosok engko bengi neh. Iya, Golek duit neh. Iya gak apa-apa. Wis duwe ah. Bojomu. Duwe ta? Terusan ngono lho, Mas. Terusan bae.
mekaran. Padahal dia wis turu suwi lho Mbak iki. Sing ngantuk turuannya Mbak. Yo ora lho aku kan terus suwi yo. Masa gak terus suwi ning karo wong? Hah, ning gejer ning ndi ae. Ora yo tuh berita ngono kuwi can. Aku nek wis sengengan ngono wis ra iso. Yuk. Seret. Kita mau ke Kebaya Nusantara, guys. Di sini, oke. Cus. Assalamualaikum. Lihat. Ke sini lagi. Iya. Audin. Halo, monggo. Oke. Gak gue popo motor lagi bertanggapan. Terus mampir. Monggo. Nara, langsung masuk. Nanti Mbak Di belakang. Mbak. Yuk. Bagaimana kabarnya? Produksi sendiri kan enggak sehat walafiat. Panjang umur. Ki khusus payet-payet ki payet-payet kene. Piye guys kabarnya? Hai. Loh ini ki produksi kebaya sendiri loh di sini. Piye wae aja ora. Apa ini? Kayak miring. Ikan. Nanti Mbak Emma. Bubas di mana? Kesini guys. Loh, kayak sama toh? Ada, masih istirahat. Oh istirahat. Jam istirahat. Assalamualaikum. Hai guys. Halo. Oh dia setiga ya. Nah, kesini deh. Dibawa ke guys. Gak apa-apa, Pi. Aduh, ini gila kebaya Nusantara gitu kan toh. Jan gombal tok koyo ning dhewe Didi gombal, isor dhuwur gombal ya seketu sabar. Terus kepiye meneh? Oke, ngenteni bubos sik. Aduh sik mandi. Iya, Mas, tenang ya, Mas. Gimana, Mbok? Delok apa sih? Delok air lambi-lambi. Hah? Akar dari kilo budaya. Kebudayan. Sret. Mbok untungmu enek kulope. Iki lho Mbok lambene kene lho. Langsung borong, Mbok ya. Mbok. Borong. Iya lah. Kayaknya kesini. Iya, Pak. Tapi Enggak privat. Api-api toh. Guys. Mbok Ndolik langsung dokumentasi, guys. Iya toh. Ini Mbak semua dilancar ini juga, Mbak. Lagi-lagi iya lah. Lagi-lagi guys. Kayak Nusantara. Tinggalnya model matahari ini. Sing ijo ki apike, Pak. Ijo ki lho, Pak. Lihat. Lihat Mbak. HP ini Maya ganti guys, Mbak. Untuk saweran dek ini, untuk bayaran dek ini kudu wis kena dienggo tuku sak jam. aku sing ngomong ponanku. Nyapa? Piye? Golek ning Jakarta kono aku pengen kon delok. Iya, golek kota Jakarta. Arep rono. Sampean? Ini tanggal 15. Nang Jakarta? Ponakanku kan
Yo mbok dulu nang Jakarta, guys. Lihat Golek apa, Mbok? Jakarta. Golek wong silan. Lanang. Iki Malaysianan iki. Melayu. ya Malaysia. Hmm. Gadisan. Ya, terus apa, Mbak? Nek Malaysia iki. Masak ya? Jilbab biasa. Oh. Hai guys. Perasa kelar tau enggak? Hah? Istirahat. Singlet apa enggak? Oh. Bisa kata betul ya aku ya. Lah iya, tapi ya gimana ya mak mana ya? Enggak apa-apa mah ya, Mbak. Wis payu ya. Oh, payu. Lihat. Dari mana tadi berangkat dari mana? Juga yo tanggapan dek bengi. Terus mampir ke rumah Bercel terus ngejak tanggapan pisan gak sudah mulai. Gimana tanggapannya? Hah? Gimana? Tanggapannya kan rumah Bercel kok. Silahkan mau lihat-lihat. Oke, jangan lupa ya aku tak ngenteni boset sik wong sik adus. Nanti lagi. Ini untuk orang aja ya. Untuk anak-anak. Rasanya apa tau pedaan? Loh, bosnya langsung lah. Loh, inilah dia bosnya. Inilah juragannya. Loh. Ini bosnya, ini juragannya. Ini sing lobby. Terima kasih ya. Nyapa? Sudah disambangi lagi. Oke, lagi mari iki nganu loh. Dia pengen tanggapan neng Bumi Rejo. Saya pikir kayak mau kedenangan. 3 hari toh? Iya, bedino tanggapan. Lah iya. Alhamdulillah. Baru kembali langsung terus pergi apa terus Devina Bumi Rejo kita terus kon mampir ke rumah Bercel mampir lah aku bisa tanggapan nih dari gak mulai Tanggapan dek ndi itu? hah Tanggapan dek ndi? karo Mas Bercel kok punya ndi Serengat. hah Serengat. serengat Iki ini cedek lah. Tak delok. sudah gini serengat Itu mau privo. oh kono maksudnya serengat nih Terus wow. terus serengat kayak ben kayak Mas perwayangan kayak Mas Bercel ya Perbayangan? karo Mas Bercel kan lah Heeh. kayak sesuai Mas Oh, Bercel biasanya masuk jalan gini. Sedelok yo wakah ya. Iya. Dan wakah. Oke, makasih aku tak bencang-bencang dulu ya, guys. Bintang-bintang. Bencang-bencang. Oke. Lah, kan masalah ketoprak sakmene. Enggak. Yo awas aku. Piye nak golek nek kutu baru. Agak sing iki lho, Mbak. Sing iki dipiakne. Kutu baru Kapan kok. kupni? Ya kita tunggoni lihat ngono. Kutu baru Yes. biasa. Anu. Agak iki enak gak? Lah salahnya nantang kok. Eh, kalahin nantang ya aku tantang. Sik, iki ning bikin nulisna. Lisa. Ini ownernya, guys. Iya. Kurang ajar anjene. Moro rene bar beduk, Mas. Nggih. Kan golekne kain ketemu kain. Iki langsung kok dandakne saiki pisan kudu dadi. Ya apa? Nemen nak. Wis diomongne 4 jam dadi iki kon dadekno pisan. Sik Mas ya, tak tinggal Nggih. nyuwap iki sik. Ya, inilah prak. bubes serba kilat, guys. Wis engko neh, guys. Nanti lagi. Kok malah lingak-linguk. Ya apa? Lah iya ora apa sih. Nah, iki tantangan, guys. Tantangan karo Mas Bercel sampean dikon dandan. Lah iya Tapi ora pede lho. Padahal Pesan kok yo dikongkon dandan. Tapi orang nggawa? Ora nggo yo kebaya, orang nggawa gelungan, orang nggawa make up, orang nggawa jari. Piye jajal. Tapi untung sedek kebaya Nusantara. Ayo jajal jajal. kurang akal to. Ya Ken. Yo Oke. dadak. Ya dadak dong. Ya muga-muga ki nggo iso Dadi. Pokoknya iki nganu, kita uji kebaya Nusantara, ya toh. Pokoke yo kudu nekat kudu. Kok ya, Pak? Koyoke sik tas telepon koyo wis teko kene. Iki ngene lho, Mbak. Piye. Mbokku iki apa ki jeneng kan mampir nggon Mas Bercel. Terus iki kon dandan. Nah, Iya, gitu. terus. Terus bar kuwi gak nggawa kebaya, gak nggawa jari, gak nggawa apa-apa. Apa yo iso to. Ngene iki tak menilai. Tuman. Mesti. Tuman, mesti. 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 Ya dah. Mendadak, mesti mendadak.
Mendadak dangdut. Iki nganu Mbak, iki pokoknya aku tulung gitu ta. Apa ki jenenge? Mbokku ki ukuran gekno kebaya. Alah, wis to kain apa sisa-sisa tak gak apa-apa wis. Tak enake. Iya, iki ning jero apa ning Wis ayo ning jero ayo. Iya, ayo guys. Lho karo inceng-inceng ki lho barang oke ki. Delon ki lho. Peyo. Kayak ngene ki lho. Warna sing endi? Iki nek warna oke tapi koyo iki gak. Sing gak cukup. Iki lho, sing iki koyoke kok. Iki turane sama ndek. Ah, gak situ. Gak apa-apa iki lho Mbak sing turane iki wis jajal. Ngene lho Mbak. Jawaku sak mene cilik apa ya cukup to. Jawaku ngene lho Mbak, ngene. Ya, Mengo ndaprak sik tarik tasmu disalahke. Kayak rentene rembok iki ngene. Ngene tok jawab ngene tok ae. Rumah Ngene. Oh, lagi kok aku kaya limbo. Kebaya Nusantara mosok mek ngono kok. Nah. Kebaya Nusantara mosok mek kembenan. Ya wis. Ya iki lho. Iya Mbak, enek kain plastik longgar ya? Iki ono tapi hitam. Gak apa-apa wis gak apa-apa. Penting anak. Gak apa-apa purut, seperti iso dadi. Sepenting dadi wis gekno. Wis Bu Mbak mengko sekarek sampean lah Bu. Dadine kaya apa wis? Pirang jam ditunggu? Ditunggu. Ditunggu, yo, Iya mari tak kita tunggu santai-santai, ya kita santai-santai tidur-tidur ya. di dalam. Karo Oke. situr-situr pokoke situr-situr niur. Ya wis lah. Wis ki goro-goro enek pokoke acarane. Ngene iki lho kudune biasane lek moro rene iki sore iki mendingan kok siang-siang. Ya karo dolan iki gak sengaja. Iki bar beduk kon ngegekne ngene iki engko bar magrib tinggi tampil. Heeh. Iki ndak kurang ajar jenenge ya Allah. Iku jam 3 kudu wis dandan. Wes pokoknya terima kasih lah sudah diampirin. Heeh. Monggo Lho istirahat. iki pokoke iki nek gak kepercayaan juga mungkin rene lho, Mbak. Iya. Tenan. Bagaimana keprofesionalannya kebaya Nusantara ditunggu part selanjutnya. Oke, lihat nanti malam mboknya pakai baju baru. Oh. Wes guys, iki dadi nganu sik, Mbak. Iki nek gak mbok Gendang ukur, dadi. reca penthong iki kok gak cukup lambine. Iki kok Ayo kita dadi. Ngono. Nah, Oke, iya, tak dah. tahu kurang ya. Nah, ini sudah siap asistenku ini. Nah, terus siap ki lho. Oke. Ini lingkar dada 112 dibikin 114 pripun? 115. Oke. Ini kelonggaran ta, Mbak? Kelonggaran nanti. Mau ki molor ya, Mbak. Oh iya. 114. 14. Panjang tangannya dibikin gelangnya kelihatan enggak? Ya. Berarti dibikin Kene 43 Kene ya, Mbak. Kene ya. segini. Ya. Ya Ya, 50. 50. Panjang bajunya seberapa? Alah, Apa gede. semak enggak? Baju sak pira? Ya, Seberapa? pokoknya sak mene sak kilo. Sak mene. 60 65. Ini Gurine ketok bokonge, terus. Ini perutnya 111. Ini hamil muda, hamil tua Mbak. Panjang bokongnya seberapa? Sak-sakan iki. Sak baju ini. Sak baju Sak baju ini 65. 64. Podo ae karo ngarep. 65. Heeh. Terus kene. Saya satu lagi. Ukurnya, Mbak. Nih. Ini gulune. Ya iki. Mbokku sitoke karo iya karo iki. Sitok wis kene ngono. 43. Lingkar lengan. Heeh, lima lengan. Lingkar ketiak dulu ya. Lingkar ketiaknya 49. 49. Lingkar lengan atas 37. Wes, apa neh kene, Mbak? Apa lagi? Apa neh? Diukur. Tinggal simpelnya. Tinggal simpelnya. Oh, ngono. Wes. Oke, sudah. Sudah. Oke, sudah siap. Wes kita tunggu. Nah, ini yang jahit siapa ini? Sepil orangnya. Sepil orangnya. Nah. Bisa. Sa, ada bener toh, Sa. Nah. Lha iki sing kene lho, tukang payet-payet kene lho. Nah, kebaya Nusantara tak sepil satu-satu dong. Hadap sini dong, Dok, semuanya. Loh. Itu Yaya, itu. Nah. Ya. Gawe kerudung iki lho. Nah. Nah, coba apa dia, Pak ya? Seret dadi vele hijab lho. Kayak ngono kae, dadine hasil ngono kae. Kebayake, wah jan jret. Oh, sini Mas, sini Mas, sini Yes, Mas. yes, sini, kene. Mas. Yuk kita sepil. Ini namanya Ibu Rotul, monggo Ibu Rotul, dadah Ibu Rotul, nah. dadah.
Iki jenenge Siratul Mustaqim. Ini Bu Uma. Bu Uma. Dek Nida. Dek Nida. Iya, itu Dek Nida. Ayu-ayu, pinter-pinter. Nah, Congsam di sini itu yang bikin siapa? Bapaknya sendiri, Bapak owner. Oke, seperti itu. Aku bagian apa? Bagian ngentek nih duit. Gitu. Oke, ditunggu ya. Jadinya seperti apa? Oke. Oke.